Juli. Wah! Semplok utekku lho, Man. Aku dhewe ya bingung, ngomong kamu ki aku bingung. Uli. Ele. Diganti L. Nah, tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ini. Ulu pele L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancar. Pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndaraja dereke kadang-kadang kuwi kakek ni Semar. Iya nggih. Matur sembah nuwun. Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendara mung katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mula gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nun nggih. Daran Tarjo kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya ya nulo garing tak tumpa pangestu tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat. Daran Tasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya nulo garing tak tumpa pangestu tampanana ya Reng. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tumpa. Daran Tarjo bekti kula nggih Ndara. Iya Petruk tak tumpa. Daran Tasena bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tumpa. Tipe bodoh-bodoh ya Petruk nggih dipun sekecakan nggih dipun sambil lenggah wonten ing pendhapenipun bapak ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning karang kadempul dina samengko iki mono kawan Petruk Ndara Gatotkaca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Bagong gak tumpu pangestu tampanana Ndara Antarja keparang kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk ya Bagong pangestu tampanana Ndara Antarsena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak pompa pangestu tampanana. Nggih, matur nuwun wis warek pangestu, Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo memune warek kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana Tatit kok Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antarsena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepundhen kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos merawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka ora kitang sithik aku tau tate to udan tau tate mbokmu sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe labuhane ing tumrape Pundhen Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane Wanci Rina nadyane Wanci Ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngerso maduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapto ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi aturi ayi Gatotkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja. Ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakek ni Semar, ning kelingi yen to kakek ni Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa.
kadung ngas kandanyo maweh raras renaning griya tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara mergi menapa kok ingkang kula pilih kok ndara Gatotkaca ndara Antarja ndara Antasena jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten ndara Gatotkaca ingkang pranyata sampun pinilih dening para kunden-punden Pandhawa benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena. Ah niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa kepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten enem nggih pitu kula niki nampi suwane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayuh wujuding kanugrahan wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ala nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala. Wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku klakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-apa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki meng mangane cok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak. Nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk.
luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tu medhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukeng rat anjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung engko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kundur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bengiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawuh ing Siwana Yantaka, Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengin ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yai Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ing bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebido sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen kakang kula wis saguh aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep jaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu jaga tak tata nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Dara-daramu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njogo karo Bapak, ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngridu karo Bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek ana luwih digdaya, kowe kana luwih sekti, aku ngewangi Bapak, nek aku tekaning pati Bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa gawe malah tentrem kabeh, Bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipis e? Psikis kok pipis.
pesikise kena. Mun nek pesikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Kowe cangkeme. Dadi mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki yo gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wo atos saiki. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing ngatasé kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadeane. Eh pon, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Eh, nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara dene sampeyan pun saguh pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna semure resiko balik titiyoni titiyoni gandayani trisonya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ong ong lem-lem yang terjo mangu-mangu-mangu kanduan rimang lewe no tanpa om tanpa kanen om dadya tintri madaning padukuhan karang kadempel nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula ra Semar Badranaya datang wonten ingkang mubah datang wonten ingkang musik nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negaring Ngastina nenggih Rekyana Patih Arya Sengkuni inggih dereng sangganing para sata Kurawa minggah madaning pendhapi padukuhan karya cingak kang samya mulat
sate jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawi to deden jeng den jengan blegegek kugek sak dulito mel mel nolo gareng ora pangling iki daraku Rekyono Patih Haryo Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya no Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengerin orang guyu ya teruk? Ayo ngomong kok ngomong ngendini kok ngomong guyu ya orang wangun dibagi ke Pak Gong Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana kaya ketekan debt collector ya teruk? Iya lu anggapnya bapak ini dihutang rumah Stino wabi rumah saku kok orang apa jenisnya Pak Suryan utawa Rai sing nyenengke lah iya beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae ndara Janaka kae arep luru ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengu terus raine. Kaya dikucir semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tompo. Pengestu ku tampanana panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pengestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh iya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampanana, Truk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe kira sang guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Nang guyu dhewe. Pangestu tampanana, Bagong. Kula ngundi kasih. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar.
ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu sakulo wargo nggih matur nuwun. Syukur dini bareng aku prapto neng karang kadembel kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Yo mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Eh, ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita pendowo kuwi wis pirang taun? Eh, mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula pendowo niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase pendowo kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo pendowo kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bali wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik. Ya ming popok kaya ngene wae. Kok sik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya to kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa? Kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Ah, kuwi lho. Dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti ke pati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngarepe Pandhawa jane sing entuk golek apa. Wah, pendopo separuh sepira taun iki yo malah pendopo kok payone gendeng separuh, plastik separuh. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya, iya. Iya pancen bener lah kuwi kudu tok gatekake Mar. Oh, biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta? Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora
sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten bereng karo gebyaring derajat pangkat. Oke yo bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja, aja. Engko-engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ngajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca. Ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing ning ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Aku nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Ku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangseke saiki kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bareng ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan.
yen perlu karang kadempel tak bumi angus ku ya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane patih apa? Heeh. Ha. Ngono kuwi wis dadi omongane patih ya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po, gue semenang-menang. Pangkat mbok go godo. Kowe ra manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man jeneng to? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke. Kene. Ngematke. Mburine nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kowe iki walah, anane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane uang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni wae. Wah, aja nyempelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar neng kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni ae. Kowe wani mungsu Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli. Aku kira ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali tadi. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus toh. Kowe sih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kala dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamrane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo mau mundur ora. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Huh.
ya disabar-sabar ke. Iku genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ngene ki. Ngono, akibate apa ora tok pikir. Hah? Harpa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek Sengkuni ndhaoke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah, terus? Iki anakmu ki mendoreng kan ngono iki. Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mau nek kon diwangi. Dre. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dre? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Dre. Ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah, sel. Awes. Mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga wae. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing dene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijak dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Dora Antasena karto kek ngendi? Raene nggone. Bagong ki dan diret-eret kok ora iso ditras kok ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki mamon. Yo. Ngari ki. Marang kerik. Yo. Dora Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Yang Patih Sengkuni. Heeh, anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput arep
dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Kok yo tegel-tegele goreng. Te ora seru-seru iso siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mare kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sirahmu. Semono terus kula gudak kangge gundul kula. Iya, gelangsaran Melayu mundang Kurawa. Kita kok matamu ki mata ngabusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Mat ki. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Mboten pitados, ya Tru. Ada Tru. Heh. Tru. Heh. Yo, yo, yo. Yo. Kene tak netke jeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku sklina dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sira nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho, oh siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e Pak Rasida mrene. Apa iku? Mau nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga ora sak pakane mbok emang. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis to, Le. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama Ndara-ndara mukae padha bondayuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budhal. Mboten ngake gending apa, Pak? So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Nggih. Neng ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah.
mangung sireng soto Kurawa kambah ongke seruka titik omong merut layut sagung pro ratu om pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel saking Pendhapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku enten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo lebonge pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lha dal. Rewi anda digorojokan keguyon dadi tangisan. Loh, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane nggih, wis taken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anak Semar. Ayo, aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur Kartomarmo mriki. Wis taken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira tigdaya prawira tigdaya omong runanggono magawe gelar ira wangwang om Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo Mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagara-gari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anak Semar, yen to Simbah Patih sengkene arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Petro, Nun, Bagong ngene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena omah salah mangan aku. Eh, salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Oh. Gragas kok kowe. Ndarantasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Pati Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Aku yang jelas ki kono ben bening suasanane. Asli aku nek ra lara rono tenan lho, yakin. Iki lho, yo delon lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara lho.
Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora beri kemanusiaan. Masa wong loro arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngendak-endak ke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Pati Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Dudu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki? Sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genah arep mboyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Lho, pun cedhak ta? Lho, nek perkara karang kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku nek aku mbelani bapakmu Semar. Nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Dek. Maju sik utengku loro. Iya. Nuwun sewu Gandeng Dorontosina pun boten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dene Petruk Panggao tak ayoni Ndara Karta marmu. Thank you.
Bendoro Surtayu Betruk kowe nunggul lho mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjaga mungga mati woi jan udar kowe mati Gati dajal kepala nyoto pitulung. Kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengelan halyo dulmo gati. Cenopati negolo mestino. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Napa masangi blabak? Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel. Ning dulmo gati iki cinga-cingane ngestina. Apa cinga-cingane ngestina? Ulah mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ora tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba wae piye? Nyoba wae piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok entuk untuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak duanter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Yo. Bajigul pamel tenan ya. Pamel. Gembelo gleleng ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nang jane ngene. Celo, drame iki celo wae. Dis ngono, nek bedhangku tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dlam. Iki ngeplak wis lara, cacet-cacet lho. No modal we ya no mburi wah mati dene kakon ora apa-apa petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan ngau glugue kuwi ora apa-apa pamel tenan kowe ha nek tak apuci ya mburi wae piye go aman oke tunggu ning ngene aku duene iki lho Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora lampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Dul. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono dilenekke meneh padha karo dudut katut suwe nguntung. Ha iya. Mati. Ajen apa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang wah nganggo kampak. Yo clewet. Mudel. Ku cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu kalau kowe 30 taun gitu. Ha kula selawi sama 30. Ajake 5 taun. Kampleng candal dai madu. Ora ambil silahmu. Ha wong saka Persiwe kula ora apa-apa kok saka Sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati, kowe mati, kowe mati.
Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Nyata, nek ora percaya. Nyata ora percaya. Kulo kok pengen ngampleng cengel sampean, kita kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, nek ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemapot megulu karo kowe 20 taun, Bro. Kira apa ya? Kok lenyu ora iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak jleng jleng dididuwi jleng ora pas anjir dididuwi jleng kenang apa le ajigelen petruk petruk piye petruk ulik petruk lurik ulik uli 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 ula jujul ngapusi tutu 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 petro uli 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 ula jujul ngapusi tutu tutu uli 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 waduh aku ya bingung malam ini. Petelok kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petelok lan nutuk nganggo nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele. Diganti L. Ah tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini le. Ulu pele L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Oh, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancat. Melanceng ngeten lho. Petelo uli kok uri. Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan kalu pitelu. Terus dhewe ngomong kali kula. Ya dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo. Tak celenggalake. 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 Sik iki perlu penerjemah lho, Dul. Celenggalake. Monggo, monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Lah kok monggo? Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo, celenggalake. Selenggarake, betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa ku meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane cing nutuk dudu petlo. Bagong. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cing kula jeng, kula klekalan. Kelekalan kelekalan aduh bubuk tutu kelekalan kelekaran kelekalan ha terus kalah man mundur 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 wis cetok nek kuwi dadak gawe mundur asem nek cara aku isin perkalane Petruk ki ponokawan kowe meng batur anu Petruk ki ponokawan kowe meng pengira kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo izin. Kula kok biasa man. Ora izin. Lah izin niku nggo melem ilang.
lah masalah betul kata temu tiba tiba skala kalau peto kan dah izin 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 lah madang tenang. Jinan majura kowe momong sik kae Kurawa kudu bondo karo Petruk patenono lantas iki kulo ben cerat. Kok gelis non kok gelis kok kulo niku nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Kusi kok dek kapan ki piye to? Loh, jare Petruk mati. Sesakit napa? Duh, salah komunikasi iki aja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cic. Mama jua kaya ono kerupuk entek no telung warung lo gagla kabeh mah. Aduh sesek aku kuping iki mbok sok digunakke ngrokok nggih aku muni Petruk patenono wo dengkulmu mlocot nggak ngerti kulo citrangsi kayak noturan kupruk kerupuk entek no langsung man kulo ditakoni bakule lo piye iki sengkuni tanggung jawab kulo yang ngoten wah wis entek pun ora tura mboten hal terus maju matane Petruk apa ora lah apa kulo wani lah wani ora blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret, Mat. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Seret-seret sampean nek omong ya lerak-lerak wae Petruk jebul mlacak ora. Den, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu-lungsu nek edu, Mat. Mang minggir Petruk ajare. Ini rada abot ning rapopo. Doro Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper aku ayo grangane lho. Nuwun sewu arep sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampean. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Doro. Banting, jotos, jiwit, banting,
dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banteng teng jotos tos. Banteng jotos ciwit banteng bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai karang kadempel semene akeh kok adek iki jagoan kok ming dibanteng teng aku ya gumun. Aku yang ngantem lho jare wong kok. Masuk ndek dhewe. Ora apa-apa tak antem dhewe lho. Aku disaut ngene lho. Bening ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Ki kok aku nek ora mlayu nek ngersane Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah kok. Ana iso gelem bantu e ditangisi. Apa ya di sambat apa Drontosena arep tegel karang kadempel di biyuki batang sedo karo soto Kurawa ana kowe sing maju ngono kowe sing matur kowe nek nangis wangun aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut setan ana mangkat ngono Gus Drontosena kedrawasan ten kula kare Petro karang kacempe bumi aku jara ora lagi sak jeke urip iki aku ngruh kowe nangis nang mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambimu draw tok kon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana terus aku tok kon ngopo Aman bela ni kulo. Mo. Nah aku tu mandang musuh Pak Di Drusosono. Aku dadi anak sing murtad. Wongai Pak Diku. Turku is ngapusi karo aku. Ada. Ngapusi masalah nopo. Kui mau is goro karo kakang karo kocok karo kakang Torjo. Jadi Simbah Sengkuni gawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Nek ora rasa dak perlu ngaku ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula gareng kalih Petro. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Rasane dadak mbok apusi aku mbelani. Kulo sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngene iki belane lambene. Lah piye saiki kok kon piye? Kulo diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungso Pak Di Drusasana. Aku wis maju. Ora kalah. Wis teman-teman. Oh wis. Wah iki mau nek ana pi HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jenenge Maide. Ra nyenengke wonge. Yen ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenan tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencra-mencre. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing kemandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Heeh. Carane? Ayo mlebu ning awakmu. Wah, wow, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong didaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gak kemon. Moh.
ngambet ambegan nan ngambet ambegan wis meneng wae merem nggih kok isih melek telapuane cupet ya idepe iki cupet ya wis ngambet ambegan wis aku tak mlebu ning awakmu ya wis mlebu ning awakmu kowe engko musuh Pak Didrusono nek lumrah mesti menang rasa kuatir aku tak mlebu ning awakmu kowe engko iso apa-apa wis ngono wae yoga to lahir batin slamet modar omong wae ora ya njaluk ngapura wis gek ngempet apegan tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi gong wis rampok mbon wis lho den nanti ya terus ora ngerti ilang kok jukan manjene awakmu sajae Gus opo peneng ndro wis nek panas asine drop ya Gus lambe murah men silir silir wis cukup ning kene Gong terus iki daya kekuatane kowe iso digdaya yakin iya kowe iso ngopo-ngopo iso ambles bumi iso mabul wah geleleng aku nyok nyok jonggolmu matke nek ambles bumi carane pripun den sikiling gedruk lemah ping telu niat ingsun ambles bumi mesti sun ambles telenging bumi matke kok udah iso ngampet sing tenanan ojo terpecah pikirane oke but tre geleleng kowe Gong butuh telo ora ora tak colongke mesake ora urung arep tok dipanen kok wis tok totoli wedan mayit patro moh iki lho pirang-pirang sarean e heeh ora nang kono kok ndak kualat ora iki arep benake ana sing madhep ngetan lho kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paring aduh oh bajigur sapitan ya tro syukur ora munggah ndak oh hebat wah padahal sapitan kampung iki warna-warna jedol ah walah wah ngeleleng tenan kowe iya iki nek pe musuh kula dinapa-nampake ra apa-apa ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati wah batene dobel terus heeh batene ra iso mati mabur ya iso iso mabur ma oke carane nyewa suwiwi wah tak plotot tak plotot lho kok sembrono kowe kowe Gong omong cengah nangan takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi ih weh he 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 aku metu lho engko sik kae urung bang engko barang metu nek takone ora nek arep mabur sikile gedhuk ping telu gedhuk gedruk apa gedhuk gedruk niat ingsun mabur iso mabur dhewe iso wis to percaya aku ning kene iki ngekake kekuatan karo kowe oke ra pengen lho terus ora mabur musim hujan sambar bledek ndasmu sambar bledek mboten ora petruk ku cangkeme elek ora wis ben-ben kesamber wah yo krungu lho aku ih kowe Gong saya truk aku arep nang Kalimantan geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngantel ora. Wis nggowo pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane opo ukurane? Ngarep colong kok dadak
delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Aduh. Truk, ora sida ning Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gawa bel. Gawa bel piye? Teng klinding. Turun. Sip pokoke. Ndalah ora golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong, ya. Ngopo Truk? Mboten lah. Sindene ngelik kok suwuk. Nanti isin. Ya, ngayuh jane apike ngeri kene isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandek sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nafu no? Yo mengerti wis. Tak kira nek anu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangsupi awake Bagong-bagong dadi ampuh. Kulo dangsupi de. Dang su bibi. Awake sampeyan mlebu awak kula. Blut ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Yo, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajai mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku to banteng teng. Jotos jos, banteng, jotos, jiwit, kempal. Bengkal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku. Weh, kowe arwani karo Bagong. Rakon lho. Lho. Ati iblis moter. Wah, ada putus kowe. Weh. Iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ora mundur. Nyuwun ngapunten. Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadangno to kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Eh. Sengkune. Weh, ada tembres dening aku kowe. Thank you.
Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Mimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok Petro. Kowe kutuk apa kowe, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, wow, gleleng kowe. Ning kowe iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar sengkuni ade aku celana. Aku kapok. Ayo. Ayo. Are mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro. Petro aku celana. Bagong aku celana aku tak melayu Petro aku celana aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis mlayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Cek. Wah, ana sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asem iku ngemot pestisida ora. Kok disidoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tro. Tro. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget to. Apa meneh Kang Slupan saya lek kemranya ora. Kowe nantang aku ayo kowe salah ngelak. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe mau nimbes sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, Leno panuwat timblis teneng aku kowe. Eh, do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kok kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Rao. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke yo, Kang, yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, yayi tak derekake. Prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni konto yoni ong ong trisonyo purnomo sasi ong siwo semar eko lo
Karang Kadempel wis katon lentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon lentrem. Mula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Jaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandheng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa. Dawing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tu medhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal. Senjata cakra. Angka loro pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada, angka tiganipun Kiai Nenggala. Gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe kok bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakene Semar. Monggo kakene Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakene Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula yen pancen kaya ngono aku sing sagu sowan marang negari Ndorowati nyuwun ngampil senjata cakra saka sare Kanjeng Prabu Ndorowati niku tenan? Yo tenan saestu lho. Yo nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur syukur yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala sami ali Ndara Garukaca nek enten napa-napa sampean mantun nanggung? Aku wani nanggung. Siwa Semar, iya syukur syukur aku tak neng amarto kek aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengkene seling suruping perkara bapak iki wedine mung karo aku wong nek bapak nganti ora trimo pustaka Jamus Lima Sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatut kek kula ora arep ngatut-ngatut kek kene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh. Mudane niku menawi dados pangutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuatane wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, atos-atos Ndara. Oh,